Para pamirsa ingkang kinasih, kula MY Sriwuryaningsih saking GKJ Kanaan, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Setu 29 November 2020 Minggu Kristus Ratuning Jagat. Kaserat dening Bapa Pandhita Octavianus Heri Prasetyo Nugroho saking Purwaning dumadi 6 ayat 11 dumugi 21, Jabur 121, Matius 21 ayat 1 dumugi 22. Pamaosing kitab suci saking Matius 21 ayat 12 kanthi jejer suda ing katresnan. Matius 21 ayat 12 mekaten suraosipun. Apa maneh marga saka saya wuwuhe duraka, temahan wong kang akeh-akeh padha suda katresnaning. Para pamirsa ingkang kinasih, saestu prihatos menawi kita ningali kawontenaning manungsa ing mangsa ingkang pungkasan mangke. Salah satunggalipun inggih menika sudaning katresnanipun kathah tiyang. Kathah tiyang ingkang namung bujeng pikajengipun piyambak. Sedaya patrap dipun tindakaken kangge mbujeng derajat, pangkat saha raja brana. Tundhanipun kathah tiyang ingkang tegel nindes mitranipun supados piyambakipun saged pikantuk kalenggahan ingkang sainggil-inggilipun. Tundhanipun malih kathah tiyang ingkang kecalan raos nalar budi saha sih piwelas dhateng para sedherek ingkang mbetahaken pitulungan. Kenging menapa kathah tiyang ingkang suda katresnanipun? Sedaya menika awit saking durakaning manungsa dumateng Gusti. Manungsa boten manut kalian Gusti, kepara malah wantun nglawan dumateng Gusti. Tiang duraka menika boten purun kapimpin dening Gusti. Piyambakipun ndadosaken dirinipun minangka Gusti kangge lampahing gesangipun. Tiang duraka gampil kapilut dening sulaping kanikmatan kadonyan lan gampil ketaman ing panggodaning jaman. Pamecaning Gusti ing wausan kita samangke saestu mbrek manah kita sami supados sangsaya gumregut anggen kita mbabar sih katresnan. Kawiwitan saking brayat kita kalajengaken ing gesang masamuan sedaya saha gesang bebrayan ageng ing satengahing masyarakat. Kita sami ugi kaatak dening Gusti supados mbangun turut dumateng Gusti lan nedya nebih saking tumindak duraka. Sinaosa kathah panggoda, kita sami kadhawuhan supados boten keli lan boten kapetang minangka peranganing kathah tiyang ingkang sampun suda katresnanipun dhateng sesami. Amin.
Mekaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Duh Gusti ingkang Maha Kuwaos, matur nuwun kawula aturaken dene paduka sampun babar sabda ing dinten menika. Mugi paduka tansah nuntun lampah kawula supados saged nindakaken sih katresnan ing gesang padintenan kawula saha tansah mbangun turut dumateng karsa paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang kinasih, cekap semanten renungan Sabda Winedhar Sinode GKJ dinten menika. Ngantos pinanggih ing program salajengipun. Sampun ngantos kesupen, kula aturi panjenengan like saha subscribe. Sumangga panjenengan mugi kersa ngintunaken renungan Sabda Winedhar menika ugi dhateng sanak sederek sanesipun. Gusti Yesus tansah berkahi kita. Matur nuwun.